Kalau doanya Yai Syafaat itu Yai kalau di mana-mana mendoa pakai itu. Yai itu kalau masalah karomah, masalah kewalian itu tidak pernah ke Yai sini, ke Yai Pangat. Itu sini orang tua, sana guru, sini ya guru ya orang tua. Soalnya daya apanya ya? Daya mahabbahnya hadirin kepada yang sedang berkhutbah itu Yai Pangat jangan. Itu doanya itu Yai Pangat biasanya. Yai mesti baca, Yai kalau berdoa mesti tidak meninggalkan doanya Yai Pangat. Allahumma gfir lana bali balidina bali masyayikhina bali asatidina bali ashabi hukukil wajibati alaina wali jami'il muslimina wal muslimat. Allahumma nawwir qulubana binuril iman wa tawwil umurana wa wasi arzaqana waqtim lana bil khair innaka ala kulli syai'in qadir wa bi ijabati du'a ijadir. Setelah itu terserah sudah doa apa yang mau dibaca. Apa munjiat, apa nariyah, apa robbana atina fid dunya selalu hasanah. itu ya. Iya, itu ya pakai tidak meninggalkan itu. Biasanya baca doa itu habis sholat apa mau pidato apa gimana? Kalau saya tahu ya setiap mendoa Yai kalau nyuwun barokah donga ya ayo al-fatihah itu nanti dibaca itu. Ya pakai itu gitu. Terus pengajian akbar kok Yai Pangat kongkon donga ya itu nanti yang dibaca. Tapi tidak itu toh, nanti setelah itu ya ganti-ganti yang dibaca. Yai Pangat itu gitu. Doa pokoknya yang itu tadi. Itu ya? Mukadimahnya itu mesti Allahumma gfir lana wa li walidina itu. Yai Pangat itu anaknya yang kerap dirangkul, kerap disayang itu Zuhra almarhumah. Itu yang Yai Pangat itu pernah dikagumi sama gurunya, Mbah Ibrahim, kagum sampai nangis ya pernah kepada Yai Pangat. Tidak ada seorang ulama dikagumi gurunya sampai gurunya kagum sampai nangis, ngeringik, tidak pernah. Cuma Yai Pangat itu saya tahu. Yai Ibrahim itu sakit. Wis ngeletak sakit. Yai Syafaat itu datang, padahal beliau itu sudah berapa tahun setiap datang ke Njalen tidak pernah ditemui sama Yai Ibrahim. Tapi Yai Pangat tetap datang, sekalipun Yai Ibrahim tidak mau keluar, tidak berkenan untuk menemuinya karena marah kepada Yai Pangat. Setelah Yai Ibrahim itu sakit, ternyata yang datang ke Yai Ibrahim itu kok murid yang paling dibenci Yai Pangat dalam hal itu. Datang Yai Pangat. Yai Ibrahim itu metenggengen, Pangat kok si Rena aku semoh wis kipo-kipo kok si Rena. Malah datang itu tidak pulang. Yai Pangat itu membawa perlengkapan lengkap untuk cuci baju, semua lengkap. Beliau sampai 2 bulan tidak pulang. Ibrahim itu setelah akhir omong kok gak mulih ngono gak sida ate omong. Basa wis oleh 2 wulan, ya Ibrahim dawuh. Syafaat dalem Rama. Nek manggil itu Rama dari cara kuno itu. Awakmu kok gak mulih, pondokmu iku gede. Santrimu wis 1000-an, kok mbok tinggal nunggoni aku. Mboten Rama, sampun wonten ingkang makili. Menawi kula mucal saged wakil kok Rama, nek kula nunggoni sampeyan iki mboten enten wakile Rama. Sembah Ibrahim iku anu. Lah kowe wis gak tau tak pepuki, wis tak benci. Mboten Rama niku, mboten kula mboten anu niku ya Rama, kula nggih pun ngradeni sampeyan ngeten iki mboten enten wakile Rama. Terus akhirnya buka Yai Syafaat Yai Njare. Kalau yang memfitnah Yai Syafaat itu rawa tengah sekalian dengan sihirnya. Yai Itu Yai juga namanya, bukan teman di Njalen. Temannya Yai Syafaat Blok Agung di Njalen.
sing buka-buka jare kowe iku mulang gak nganggo ilmu teko jalen, sing mbok gawe mulang ilmu kok tebu ireng, ilmu teko pondok-pondok mulyane. Meneng ya banget itu. Niku anu Rama kang namung salah paham, mboten elek, mboten salah paham niku. Kula nate bejo. Alhamdulillah Kang aku ki basa ngladeni santri jumlahe ewon ki kok aku tau nang Tebu Ireng dadi ilmu-ilmu saloke sing teko jalen niku tak bantu cara bahasa saiki metode ilmu-ilmu teko Tebu Ireng ki alhamdulillah saiki lancar barokahe para guru-guru kula dawuh ngoten Rama teng anu teng Kang Rawoten oh alah dadi ngono ku nggih gak ngono nek omong nangis wah wis ngono mari nah ya pangen nangis ngringi terus akhirnya beberapa hari kemudian meninggal di rumah kalau Ye Pangeran mari apa jenenge Ye Sedo Yai Ibrahim Sedo sekarang so Ye Panget Blok Agung itu pengajian lho Rawoten gak wani metuki. Ya gak wani metuki, soalnya wis ana bendu tekan jalen. Akhirnya terus jarinan apa? Basa isuk nginep pengajiane. Ya pakat goleki nyai ning daleme. Ning daleme goleki nyai. Kan pundi yu? Mboten enten yai teng Saben. Ket wau ijing biasa nggih mboten ate teng Saben tuh kok wau ijing mesine anu lho apa jenenge menghindar. Oh alah anu ayo yu nang sawah ndi sawah yu aku temu yu aku kepengin foto kang nang sawah. Aja kudu sampean yu ngeterno yu. Tidak jauh sawahnya. Petuk. Itu akhirnya basa petuk yang aku njaluk sepo ya Kang. Aku iki sampai golek sampean nang sawah njaluk teriyu iki mau saking kangenku nang sampean. Terus ngregosak. Yai karo nyai iki diduwe dhuwit cara dhuwit kene ya pira ngono. 500 apa pira. Sak nemu to wong koyo ngono. Iki kok tampa kangen iki enek samunya. Aku sedekah. Iki yu nang sedekah. Ya gak berdaya wong dikono. Soal diwales karo keapian sing koyo itu ya Pak. Gak ono nek waliullah gak nduk. Sifat koyo ngono. Gak ono. Gak ono. Ya pangat iku mutu gembleng yai tau muni ngene. Yai tau gembleng dari jam 10 sampai menjelang subuh tahu. Aku Yai Hisam Gus Madi. Iya banget tuh bisikan dengan kepada Yai Rohim ini bisikan waliullah. Asmaul Husna iku 99 jane kabeh 100. Iku sing sitok iku sing guru wali. Aku roh. Jadi apa gak waliullah menika? Jadi Asmaul Husna iku 99. Masih nang Quran 99 jane 100 sing sitok iku sing guru waliullah. Aku weruh. Apa muni ngono pegaan? Oh, gak ono. Dadi kaya aku, umimu kan tau muni nang abahe, nang aku. Umimu Rafiq. Kalau mati sewaktu-waktu ingin dikebumikan di sebelahnya dia panat. Yai langsung iya, tak apa, rindu aku ikhlas. Iya. Nek aku tepak duwe-duwe kok biaya jenazahmu teko Jakarta nang Blok Agung, aku sing dimbayari. Nek aku duwe-duwe, nek aku gak duwe-duwe ya tak jualukno nang anak-anake nang dulur-dulur nang keluarga mbuh sapa sing duwe dhuwit sing gelem ngowahi. Aku ngono. Tak kirimno. Iya. Kok kowe dikubur nang cedhek Yai Pangan. Rindu Yai. Jajan. Siri-sirinya Yai ku ya akeh sing kadang gak tak omongno nang keluarga gak tak omong.